Dawuh mane waman utahe sapane wong koro aiku maca manah ing alat nasroh dubura kuli sholatin sakwise saben-saben sembahyang ping piro gak pate akeh-akeh ping arba'i namaroh patang puluh ambalan. Wah pak lumayan lah kelenger di TI ben mari sembahyang maca surat alam nasroh ping patang puluh pirang dino pak gak suwe-suwe sab'ata ayamin pitung dino mutalali tawaliatin kangen nuli saman moco alam nasroh ping patang puluh saben mari sholat suwene pitung dino berturut-turut kaya apa? Miturut dawuh iki diterangno agna moko bakal paling kesugian lu ing man sopo Allah bila syakin tanpa kemamangan wala syubhatin lan ora bakal syubhat.